Aja lali di subscribe. Juli saiki becek. Tambah meningkat rupane. Tuku lombok diwadahi kranjang nyewa estrek gawe momot kawul ngecil arek wedok ka adik semaya bareng bedel gedek ketiban pasok. Keselamatan supaya lancar jalane kerja raya. Mula nek wis ana tur peraturan kita ayo nurut barek kadang-kadang sebagian sing ana sing melancar senengane mencolot pager nyabrang pancen Surabaya ibu kota Jawa Timur perkara kendaraan nek gampang diatur perlune supaya selamat tetepan jangan ayo nek delok kendaraan rino lawangi mulo nyatane gak tahu lakune kendaraan terus banyu milih mula kita ayo padha sing kesadaran ayo dipatuhi anane perang perlune supaya selamat ya ono kecelakaan lancar aman gak
sampe ono korbayan mula kita nek ape lelungan mula saiki gak perlu perkara kendaraan tak jalan-jalan diskolan oplet padha tolek penumpang mula saiki dulur kari nari duwike najan lunga bengi masih ada gak sampe suwe-suwe ngenteni kendaraane lunga mesti gelis dan tutuk enggone dadi sopir pancene berat momotan kliwat nyangga keselamatane penumpang kudu tanggung jawab kadang-kadang awake sampai gak di rumah amat nek delok sopir taksi nyambut gawene awan lan nek ana wong adepe rembong mesti ditari perlu kayane nek bisa aku ingin dolor mulai numpak oplet biru cek tadi ono wong awi-awi pinggir embong diendep ditari bare renet kok boten numpak kok Dik wong kula wau cuma mulai jadi deki ketok-ketok nae ayo mlaku bisa naik dhisik wis telu bareng kanjil lang guyu ae ayo Bandungan nandur bangkuan nek pinggir kalat nandur terang dicampur lombok buat manwingi melayu nget beruber uang cari nolong tejo tapi awake kuru numpak ketek nang kali anak aku rapi gak eleseng ayu mati popek gawe medol enak pasti jam 7:05 tambah tekan mudun bentong saking kepingin dikarepi sapa nukokno trono tapi iki kita numpak tau enak rasane tuku lepek duwike ilang kesir sing ayu larang regan masih oleh duwe pokok gemuk klambi rombengan awan-awan godhong kluwe godhong nongko gawe wayangan kula monawar gak wani mule sebab gawa minggat duwe arisan oh kon niku kidungamu sing arep tak rungokno sampak liyep-liyep aku lho. Lho barang sing terakhir kon lak menyinggung perasaanku sih kon. Sing dhisik. Ya iku mang lha aku. Nggo minggat arisan ah. Iya. Tapi lak pisan tok ah. Ping pira? Pisan tapi jange yo maneh kira-kira. Delokmu mete kaya kucing kobong buntute iku. Gak kon durung tau dicaker sama morat-marit ya kok. Eling sing dhisik medhan anggonku aku sik turu ditotok-totok bareng ketok peno. Nuwun Dik tolong nggih butuh pinten aku. Oh ngono. Carane jange nekak-nekak dhisik. Ate gak bingung ta? Ngedung sakmono kae durung petolane durung dangdute. Iki mang ngapalno sampe keplecuk-plecuk gak karo.
Lah sing oleh dhuwit sapa? Ngomong ambek sing oleh dhuwit. Sing oleh dhuwit ya Mas Tris, kendang kebun. Tapi aku ro. Apa? Dirasani karo bose dilungkas rodo 4. Lho, menan. Lek teko wetan ya gak sakno ado-ado rek ngono. Iya. Heeh. Lho, Sapari gareng tapi nek Sapari ya disanggupi. Oh, iya. Pendosa telu. Damit. apa iki? Sapari. Dadi apa? Ya apa ri? Ngak. Tolong. Wong wangi ae lho. Raden Mas beranjang kabel. Ri. Raden Mas beranjang kamit. Kar ora keliru pisan kon niku. Apa? Dudu. Beranjang kapsul. Lho. Beranjang kawat ri. Raden Mas beranjang kawat. Yo. Wes suwek. Wis bedah. Ya apa? Wis sombing. Wis suwe. Wes suwek. Aku nok njero tahanan. Lawase 15 tamen. 15 tahun. Lah, 15 tape. Nek tahun ri 15 tahun. Ya. dihukum iki. Heeh. 15 tahun dihukum nok sawah pulo. Ngablo ae. Dihukum ana sawahan. Wah, piru. Endi? Kon niku dihukum ana sawah. Kasero. Sawah lunto. Dihukum nok sawah lunto. Sampai sabrene dinane iki aku ocol teko tahanan. Eling nek aku duwe abdi kinase yaiku Pak Coplok. Abdi kinase Pak Cokek. Pak Todon. Colok ri. Yo Pak Colok. Pak Colok. Kon iki apa ri? Ayo kan iki dadi colok. Kon gak berangkat nang Pak Colok ta ya kepethuk kene ae. Betul kene aja Dadah. Sapa coloke? Sing diwini kon hari ini. Oh, nggih, kados Raden Mas Beranjang Kawat. Kok dangu sare suwe? Kok dangu kok mboten mangsrut? Pangsul. Yo, panjene abot sanggane. Aku kena perkara ambek permen. Dihukum barek mut-mutan. Superman. londo. Dihukum ono go permen. Iya. Dadi nane iki, opo awakmu gak lali tak peseni Oh, pesenan pusaka piye? Sama lak mesen celurit ta? Ya pesen celurit, Kali pecok. wis kono leno dah. Lho, dereng mung pandine prei. Dudu iku Pak Colok. Oh, pusaka telung warna. Nah, pusaka telung warnane kok. Sing gembala geni. Cocok. Loro rompi untuk kusumo. Sing nomor 3 keris. Kolo munyer. Kolo jengking. Kalau munyeng. Kolor celono. Kalau munyeng atan. Kalau munyeng. Lah lan iki napa? Coba Pak Colok iki gongseng kembalo geni pasang nok sikilku gini. Goncenge mek situk. Nah. Kok malah kaya kucing ngono lho. Rompine kula damelaken sret, kerise kula sekletaken sret. Ya apa Pak Colok nek wis aku gawe rompi ambek gongseng iki. Gagah kaya Seno gantenge kaya Arjuna. Yo. Kono cok mesti kangelan dinane iki tak jaluk keringetmu sak tetes. Wah, mboten medal dan. Benjing awan-awan saged. Kok niki ngomong opo Oh, Pak Colok? paribasan ta? Paribasan. Teng pundi? Dinane iki aku terno. Yaiku nang bojoku Marbuah. Oh, tenggrane mriku ah. Yo. Monggo ngoten. Yo melok. Monggo. Ayo maju. Padha gendenge iki. Ayo Pak Colok. Ayo Pak Colok. Endi omahe Pak Marbuah? Dolane iki lak Pak Marbuah. Oh, Pak Maratuwa. Aku iki dadi apa aku iki? Dadi maratuane. Peno dadi maratuane Marbuah. Lho, Lho mertuane Marbuah. Sapa? maratuamu ri.
Oh, maratuaku, bapakne Marfuah. Bapakne Markeso. Marfuah. Apa padha waras keluarga kene kabeh, Pak Morot? Lho. Dadak kula tingali kados anak kula Branjang kawan. Lah, pangling suarane ojo pangling rupan. Nggih padha waras, Nak. Mumpun suwe anak. Lho. Peno iki ngomong apa maratuwa? Mumpun suwe ya. Aku arep takon ambek Peno. Nggih. Lah bojoku ndi Marfuah? Lah sing ngurusi bojomu sapa? Loh, aduh Pak Colok kok ngomong ngene. Ngomong digo markasan Braolo. Oh iya. Digawa sapa? Dalam markasan Kupang Panjaan. Markasan niku lho, markasan Tegal. Markasan Tegal Kaspe. Oh, Tegal Pekalongan. Mbok Banyumas bundi karo. Kok kurang ajar? Apa gak kulak werta, gak kulak bicara? Nek Marfuah iku sang bojoku. Nggih. Lah peno kok ngoleh nek bojoku digawa markasan. Lah mboten jak napa, mboten kula betakaken wong ngomongi meden-medeni ngoten. Oh bener wong tua-tua berabas kakek nama kurang ajar. Lho, ayo. Kok meni? Ayo, maju. Lho. Kok dhisik? Ping teluan. Perot lambeku. Ora tuwa gak nglungguno anak. Apa sebabe bojoku sampe digawa markasan? Anak angger mumpun duka niki nak serat enten serat. Nak. Oh, ana nawa lho. Nggih. Lah niki. Coba tak bocone. Lah niki Pak Colok. Nggih, Den. Ngono Pak Colok. Nggih. Surat kepada Layang. Oh, Layang. Daras. Surat kagem wong tuane Marfuah. Bener. Dinane iki Raden Mas Branjang Kawat mati jalaran ketiban areng kayu aru. Ngawur areng sepekul. Areng setongkil. Tengkul sak jengkul. Tengkul. Areng setenggul. Ah. Ya iki Marfuah digawa ambek markasan. Aduh. Napa? Gusti Pangeran. Napa ana? Ya iki markasan Pak Colok. Aku njaluk tolong ambek Pak Beno. Ayo terno nang ngombe markasan. Monggo. Ayo. Ngoten ah. Lah, ayo markasan. Lho kok ndelok aku kan iki. Iya, awakmu di markasan. Ngomong Pak Colok kok. Arep dirangkep ngono lho. Supir rek bayarane ngrangkep bae. Markasan. Kados Kang Mas Raden Mas Branjang kawan. Bener Kasan. Kenapa medhik kula? Aku rene ana perlune ambek awakmu, San. Enten repelune brentulune. Slomet. Ini baseman. Aku melok takon kon kok soge kendel. Kula jaluk bojo sampean. Kok wani? Peno nggawa bojone wong tanpa izin ambek sing duwe bojo. Sebab kula ditangisi adik kula Subakri. Sapa? Subakri lan iki. Subakri. Ayo. Sing dadi sapa Awakmu. Kaya pegel se lho iki lho. Subakri. Lho, pancene tak akon. Aduh, peno gak iso rapi yo nek gak kerebut bojone wong. Gak kurang. Ketan gak kurang sego. Apa? Bereng ijo kok dikurepno. Gak kurang perawan gak kurang sing rondo. Sing duwe bojo kok dikurepno. Dikarepno. Ya wis karepno. Dikarepno. Wis tak kadati tak niati. Cak. Soal iki wis pancene tak karepno pancen. Yo, Bojomu tak pek pancen. kok soge kendel bener. Iya. Wani be aku. Apamu sing tak weden? Pak Colok. Lho malih Mas. Lagi apa? Jaluk tolong ambek peno ya, sing hati-hati. Yang penting bojo sampean tari. Nek gelem percuma sampean belani nek Oh. gelem. Saiki Marfuah ono ndi? Sing ngro Marfuah sapa? Marfuah ayo lho, kaca Marfuah. Arek iki gendeng ta ya apa? Mosok dapuk telu rek. Marfuah. Enten apa? Ngomongamu. Mboten Kamas kula mboten purun dirabi kali markasan, kali Subakir. Subakri. Lah apa sebabe kok peno sampe melayu rene? Kula dijak kali markasan kula dibijuri. Kurang ajar betul. Lho. Subakri. Ana apa Den Mas? Kak jaluk. Ya, Pak. Kak jaluk. Enak wong loro tak pilih mati. Oh, dadi kau niki wani ambek aku. Apamu sing tak weden? Apa sing tak gawa iki? Ya iku drijimu. Keris. Oh, keris. Kau gak minta seroyo kancamu? Lho jelas. Sopo sing kon Lho juk-jukno? dulurku. Sopo? Lah iki Kang. Markasan. Apa nang? Berawal lho.
apa? Wis tak jaluk bojomu. Nggih, kok nek panjenengan nyidam pati, ayo sampan ngono iki. Kesuwen. Aduh mati. Terus Lho, gak lega gak lilo nek cacakku mati. Hmm. Tinimbang cacakku mati, tinimbang cacakku mati entuk kontak paten pisan. Iki markasan mati. Coba kremasi, timbangannya aku dicekel polisi atau tak bunuh diri deh. Aduh. Mati markasan. Mati coba. Wis. Buyar eri. Kon iki ngrusak cerita riyo. Nah, terus marpuke iki dipek sapa rek kabeh mati. Rohku mangono di pasar turi, dodol iku bakaran jagung. Ngene lek dirungokno kanca-kanca ludrung dindi. Iki makno ngenyek. Suaraku pas nek Madura. Oh, bukan kok iblis ngono. Iki ya guyon ya. Jadi belajar. Dapur nak biasa cara Madura. Belajar lak ngomong dhisik moro teko amit-amit gak karepe. Lak ndelok. Kanjang kawet iki sing ngajak cara Madura. Ya barek kanca-kanca apa? Ukurane rek. Apa? Wong nyambut gawe ku gak seni lho. Iya. Tukang kayu. Iki apa? Aku yang ngono rek. Wong biasa nang omah kuwi gawe gedhe guling kon dadekno ngene. Saiki njaluk sepuro karo kanca-kanca sing mirengno iki mang lho. Kanjang kawat sing gak genah mang. Kok terima ngene iki jare rusak. Lho tuh njaluk sepuro penonton tumen ya. Lho, lah gak tumen. Lho, lah kok sampun dados. Totolan toro ngene yo. Menawi lepat lho yo apa gano eleke soalé ludruk masa kini. Siji karo zaman biyen. Iya. Salah bener jare bener dhewe ae nek saiki masih bener tetep njaluk sepuro. Tapi ngene lho, jare ya masih jare awake dhewe ku bener tapi lek wong ndelokku salah tetep. Awak sih sadurunge ana salah aluk njaluk sepuro iku ana benere pancene. Ngono. Iya, ngono lah. Jare awake dhewe iku guyonan. Heeh. Menghibur ya kanggo kepentingan wong iki. Ya apa iki? Ya tenimbang iku ayo belajar ngedung po lho. Kon iku senimu ku ya apa sih? Terus ngono ta iki? Merunggu atik ngitung. Ya apa? Mesti kan niat belajar. Oh, ngono. Ya apa? Itu apa iki? Ya apa? Itu apa? Ya kembang jagung diputik awake dhewe. Kon aja sampe kebrojot kon. Kon iki Ya lah. sing dhisik kebrojot pindho kon. Kembang jagung diputik awake dhewe. Lho, kupluk ireng arek kapasan. Iya, Lho. bubur. Iku nongko. Karene kimen. Aku lak meteng gengen ya. Ojo diterusno ri tenan ri. Oh, terus iki belajar ya. Terus belajar ngitung ngono ta. Lah panjak wis siap-siap tak kirane. Lho, Ya, panjake tetep siap ae. Siap. Pokoke tanggale gak bareng sik siap ae. Ayo mang ono panjak 12 kok kali 10. Iku nanti. Tapi ome tolo mben iki Tegal Desa. Loh, iya, tak tekakno kabar arek. Cuma kira-kira tekone jam piro wis tak kandhani. Iya. Teko jam 09.00 rek, jam 08.30 kok lawang tak tutup. Kamale kaya antri. Loh, cek gak kelangan apa-apa. Kono nang jero terus tak obong omah. Maksudku iki ngene lho lho. Iso teko gak iso teko, aku iki tak belajar soalnya nggonmu lak tayuban. Lho, cuma ngene lho sing penting dudu tayubane, tumpengi. Tumpenge. Tumpenge gak agem-agem merunggi lek kampungku gawe ri. Temenan pokoke iku nek niat Tegal Desa. Cangdangan 10 pintal dadi sak tempe. Iku tempe mesti tempe salun-alun. Ya apa 10 pintal? Dadi sak tempe. Dadi sak tempe Iya. dadi bubur berarti. Cuma tak tari arek, rono rek kabeh, tak tari sapa sing duwe sirikan mumpung durung ya. Iya. Sebab lek sirikan dipangan nak mbledos nang awak ya. Iya ah. Kayak sapa sing arep iwak bajing ya. Iwak ulo bareng iku gak iso nyediani. Cuma lek bebek-bebek cilik dipecel ngono ae ya. Tapi ayo nak sirikane lho. Apa? Iwak bandeng kenek, daging kenek, wedhus sapi kenek. Nah, lah. Kon ya arek iki sirikan nyanggur. Apa? Gak oleh mangan tengu arek. Lho. Eh? Lah sami lho iki penjalukan sing duwe gawe njaluk iwak bajing lho. Lho. Paling nyoyo bakron lah. Kok nembak. Ngawur e kono. Wong iku kanggo ngurmati kanca kok. Oh, ngono. Gonge sewani piro kampungku lek kademan. Lho, gong tulung perangkat itu ditekakno kabeh ganok sing pernah blas. Ngomong Wah, bepelok kabeh. Kon tau dadi panitia.
Lho, lah aku ping piro panitia wis. Oh, sampai ke Pelayu bareng aku. Tapi tegal desa nek kampunge Kartolo geden-gedenan. Nek wis waktu rek slametan kabeh padha ani-ani sitok kan. Ya wis rek. Wis apa sak karepmu ae wong atase wong latihan ae. Iya. Guyon rek iki yo gak temenan iki mang wong. Kanca lek gak tau guyon lek gak enak ta? Gak enak lho. Entah lek nganggur ya bojomu jak nanggonku ayo guyon setengah hari ae ya. Mau nganggur kapan-kapan. Kalau menen-menen nek duwe organisasi aku duwe jeneng apik rek. Apa? Iki yo mudah ditangkap oleh masyarakat. Pendapat ta? Iya. Mulane sepanduk sing ombo. Ya. Sing ombo tapi mal 9 meter. Teko kain apa teko? Teko kain ae, jenenge apik iki. Apa? Kloso dicat. Apa jenenge iki? Apa? Jenenge ta. Iya. Iki setuju tanggane setuju tak gekno lho. Iya. Apa iki? Sandiwarah ludruk gelegek samirin. Kon wis medenteng ae. Wong iki wong papat ae bingung ngurusi ya tak kadang gawe. Wong akeh-akeh. Oh, ngawur ae. Wis samparek ya. Masalah kok dirunding. Sebab sembarang iku lak sing penting bersatu. Bersatu. Awak dhewe tanpa bersatu. Oh, buyar. Gak iso Sing menang. penting iku nggalang persatuan dan kesatuan. Cocok banget. Sebab persatuan adalah kunci kemenangan. Nah, dana wong titik tapi nek rukun. Lho gak kurang sing disandang sing Wah, ditangan. itu sampai sapi. Sapi nek titik ya. Bukan juga. Lek akeh. Oh. Ya rukun yo bersatu yo kuat. Temenan. Masih rendeng barang nek gelem bersatu nglumpuk. Kabeh padha kali. Ojo diliwatno kono ta. Buktine wong di pasar. Iya. Nyawiji tujuane nang pasar. Ra akeh di pasar. Rukun. Rukun anyane padha golek pangan. Ono sing nyambut. Sing kenceng. Tapi lek keluargane Munawar gak tau nyireni kanca. Lu temenan. Ojo sampe. Soale keluargane dhewe ciri. Ojo gawe. Lek nyireni gak tau. Wis ana paribasane ojo gawe tapi tunane liya. Iya. Itu. Ayo gawe tunane liya. Kon niku maksud ya. Ambek dinteni nok nisare wite kayu raja rek. Ngawur ae. Bisa lek ya? Iya. Iya. Aku dhewe rek. Oh. Perlu awak dhewe kepethuk guyon mari guyon. Mulai dhewe-dhewe. Lah ono omongan sing kurang sopan dirungokno ya njaluk sepuro man. Nek balik. Ayo, wis to. Menurut saya ya. Nanti wong lanang kene mang. Jare ngejak rundingan ngandani omah. Kok nglompro ae. Biasa nek nggawa dhuwit ngono budal gak mule-mule. Jarene kon dodol ewan, luas kewan tak gon binatang tak dol kabeh. Mangkel aku oleh kepingin omah apik iku sampe wedhus, bebek, kebo tak doli. Kon diae. Ngomel atane becet tuban kok iki. Lah iya sih, dhuwit digawa kok gak mule-mule. Jare golek bahane omah. Saiki takon dhuwit, dene kok takon kunci. Ya iya. Mosok ngurusi kunci tok ta? Oh niku. Lah terus sapi sing ndek Kang Samin iki wis kendal. Wis tak dol kabeh. Ya wedhus, bebek, kebo, sapi. Karepku ya tak pitung nek wis dhuwit nglumpuk nang tak entekne kene wis. Ngono iku bener ta ngono iku. Rumah tangga bener ta ngono iku. Gak ngono aku nganut kekarepmu. Nganut apa iku? Kekarepmu sing maksude tujuanmu ya apa sih? Diterusno. Ngene lho, Ya. wong omahe tangga-tangga kuwi sapi kabeh mosok sih awak dhewe rumah tangga pirang-pirang taun omah sik pancet sombong ae. Lu temenan, ayo jaga bensin, Dik. Menceleng omongane iki. Apa? Kaya arek nom-nom iki. Gengsi. Nah, yo jaga gengsi, jaga gengsi. Ya.
Wis omah iki ayo wis temenan. Lah tak omah kene. Lho, enake diboto wis. Boto genahe apa sih? Dibangun. Lah iya, lak ngono ta. Lah dhuwite iku ndi lak ngono? Lah urusan duit gampang. Lah bahan-bahane nang ditekakno lho. Karepku iki tak permodern. Cek gak madani omahe tangga sebelah ya. Lah iya ngomong wis mengkreng ngene. Genteng karang pilang wis. Akeh sing gawe wis. Diganti apa iki gentenge? Iki kelaras dan digawe. Oh niku saya. Lho, dadi pandangan iku rek. Ya apa? Iya tapi perhatian enggak genah. Temenan perhatiane wong liwat kene mesti leren ndelok iku ame sapa Munawar lho. Ya apa? Kon tumun jaman saiki genteng-genteng kelaras. Ya apa? Ya iku jenenge gendeng iku. Ya genteng sing apik, ya umume genteng ku ya apa sing kuat ngono lho. Nuruti kekarepmu wis sak karepmu. Tak umbar kon bangun omah iki wis. Tak gejek iki. Ganti apa iki? Sing enak ya plastik. Ngono iku gak wong lanang sing gawe tampak ta. Lah nek gedhek ya dipangan rayap rek. Ya apa? Sing enak ya. Gentenge kelaras, gejeke plastik. Dibetone ser. Ro apa? Ya apa betone sing ya apa sih? Tuku watu sejina. Terus? Ya. Aku tak ngamek beletokan rong cikar. Ditumpuk ngono. Watu ditumpuk terus dipuk Ya beletokan. nek cukup nang ngebleki sampean ya. Ayo aku bangun omah tak kete ngerong aku kira. Tayo kok. Ya sumume lho ya apa? Ya boto nang gentenge sing apik. Terus cendelone gedhek endi sing enak? Sing enak dedek ndukur. Nek ndukur iku Lho enak kok nambah aku ngekis. Ayo terjun tekan ndukur. Kayak jalan kemah. Diatur kamare piro? Sing enak ya iki lak ombone pira 8 15 ah. Iya, lah kamare ku piro? Sing cocok kamare tak karang selikur ya. Iku mata sepur sih. Kok iso ngajar sepuran iki lho gawe apa? Sapa njek kene? Lho enak. Iya, nang usung-usung keluargane dikumpulno lho kene. Antri lho kene. Kon ku omah durung dadi wis kon undha mono. Ngene iki krasa lho bolon nek desa. Temenan iya. Lah ya apa sih ngomong atas wong loro ae lho, gawe kamar selikur iki lho. Ya biasa telu rek. Lah iya ngono sing bener ta. Kapawane iki dek endi? Sing enak iki ya didekek kulone menawa. Ayo nyene, wong pawon dek kulone menawa iku lho. Wong omahe lho kene kok iso. Jange gak tak jawab iku wong krungu. Lho gak ngono sih model, di letter L biasa kan ngono ta. Lah aku lak ngomong wis nari karepmu wis. Tak turuti wis. Model Tandingan wong lanang yo gak enak sih. tapi tinimbang model letter L. Letter apa? Sing kaya wae Mas Hadi iki lho. Iya, letter apa? Letter O. Enak tadi. Enak oh ora bunder sih. Enak kon olah-olah mlebu sumur. Iya, nek dalan-dalan dia mumet ae ngono. Gregetan gak bangun mari. Ya, Pak. Gak bangun. Ah, kon niku aku iki wis kadung biru tangga isin rek. Ya, Pak. Duwe gorene. Hah? Duwe gorene wis. Gak kualik ta. Wong duwike dhek sing ngesak ngalor ngidul. Delani karek pira iku? Wingi aku wedi wis tak tekakno. Endi? Lah iki rong kobokan. Iku gawe apa iku? Ya, Pak. Gawe apa rong kobokan iku? Mosok digembangun oh, Mas. Gawe apa? Dari kon kate goreng kacang. Sing bener ngono lho. Tapi ra rawet to tak pira? Tuk ndi punya? Foto niki. Ya, Pak. Foto. Gampang nek foto. Iki lho aku tuku besi. Pesen pirang trek? Tuku besi iki lho kanggo otot-ototan. Apa? Kanggo iku lho, otoneser. Kok iso mesine didisikno kok jan gepuk sampean ta? Lah karepmu sih didhisik nanti apane? Ya foto wedi ku didisikno. Ya wong boto jok gopo-gopo rek. Wong gak kurang wae tangga iku alake sing tugel-tugel tak jukokane kok. Ales. Kan niku. Ya nek wis kok gorene tak ngasak sampean ya. Iya lambeku cek tambah tipis ngono. Nang kale botok ana. Wis ana omah nek ngono. Aku tak golek boto. Pira tambahane duwike? Wis gak takon kunci akon niku. Ki mang oleh dodol manuk. Nah, manuk karo sito tak dol pisan. Lho temenan rek manuk kok didol. Yo, wong iki jange ngetoni perlombaan dari waktu kan dol. Kan niku. Lah jane duwe iki lewat wis entek wis dodol apa maneh. Lah bapak dolen manuke bapak lho. Lho. Manuke bapak. Wah enak dase gede suarane kok ngono. Wis ana omah ya. Ya
Ana botol ya? Heeh. Iso guyu lek kepethuk arek-arek tok ae. Wis ijen-ijenan ini sumpek maneh. Iki ya apa iki nyambut gawe apa iki? Paman iki patik yo duwe galangan barang cuma barek aku gak sepiro percaya ngono. Jare ya salah kawitane. Sing dhisik bengi dikon jaga aku tak usungi nang omahe tangga, tak jalik dhuwit. Esuk ditakokno, dhuwit tak warah entek. Ngono wis muring-muring pas aku yo tak toto men tangga perkara dhuwit engko tak sile dhisik ngono jare aku iki mlubut sing apa. Panjenengan jane gak mlubut cuma ya welut ndase. Karepku tak toto iki karepku ditoto tok ngono tak dikek dhuwit ya tak trimo mbak aku. Lho lho. Lho, wis iki mulai begejekan maneh iki kok pedhe. Sing liyane peneh gak ono ta? Kok balik balik. Kaya apa? Mang pedhe peneh saya pedhe maneh. Wong sak tepak isine mek wong kono. Apa? Kok metenteng apa? Metenteng nuruti karepane yumu ya. Sepurane gak nyekel dhuwit saiki lek ben kau iso ngutangi peno, saiki gak iso. Kon baleni maneh. Aku rene gak butuh dhuwit. Ngomong potong-potong dipotong gak gelem. Tak basen. Apa? Dibangun yumu tuku boto. Ndelek boto. Wong lanang kono wedok kok gelem. Lho. Ya lho nek dikongon tuku bumbu terasi. Wong iki wong lanang tuku boto ya pantese. Ini bangun ta? Lah iya kok omahku jangan tak bangun. Dhuwit piro peno bangun saiki lek gak 300 400 ya sengko. Lho, aja kon ngurusi apa masalah biaya rumah tanggaku iki. Dirilusi jalmutan kena. Nah, sepiro dukuring gunung isih dukur suket. Ya sik dukuran wong arit. Kon iso dukur wong arit? Lho lah wong arit lak ndure suket ta. Lho sukete dicaki. Eling beking wasiat ta kowe. Terus pokoknya boto aja ya liya. Timbang peno nang Mojosari ya. Iya. Engko lak gak kenal. Heeh. Tak tanggung dhewe menawa gak ro pamanku. Paman kok? Lho paman lak ndek galangan ah. Lho pamanmu amin. Lho to hari. Iya. Oh mung galangane. Oh mbok. Mosok lho. Oh isine boto isi loro. Cuma contone loro tapi mburi. Urung linggan. Iya. Ya loro contone ngarep mburi ku lho akeh sing remet-remet tok ana rong truk ae. Iku dibuak sing remet iku. Dibuak ta. Gawe semen boto. Semen boto. Wis saiki ya apa? Butuhku ya gak akeh ya gak titik. Piro? 4.000? 6. 6 ah? Heeh. Saiki regane anu 12 gak salah. 12. Iya. Wis tang potak nyang wis. Heeh. Iki lho keskote. Piro iki? 18,5. 18,5. Iya. Aku ana tengane 20 pisan lho. Iya. Boleh ya. Heeh. Kapan nang Bro? Lho, engko rono. Ngono. Sore-sore jam 4 rono. Engko aku nduk kono. Iya. Apa perlu tak gawano kendaraan iki? Wis nggo apa sing nggo kendaraan? Ya perahu tuh. Perahu tuh. Iya. Perahu tuh situk tok. Iya. Kok kamu trek wong botone iku boto situk iku 5 meter re. Dawane 5 meter kandele 15. Engko tadi sik iku boto tah embong diketok iku. Oh, boto sing cilik ah. Iya. Oh, pas aku boto sing saiki gawe aku dhewe iki. Ngono. Heeh. Butuh bis ana. Butuh bis ana kok Nyetopo jurusan Malang ya akeh. Bagyo Kertolo rek. Bis sing tak maksudno iki gedagane bangun sumur aku iki. Oh, sumur. Iya lah kok nyeget Pandaan Malang bareng. Gawe sumur ta? Iya. Oh, bae banyu. Banyu lha apa sumur kok angel-angel? Lho angel-angel. Ya selek rendeng iku gawe kolam. Iya. Yo, sak rendeng iku ditadahi kabel, iki dikok kan banyu. Kan banyu. Ya iku ae diombe. Didusi ya diombe barang. Anakku sing loro kan tak ngomong. Iya. Kok serbuk-serbuk lemu. Iya. Lho sing merujuk dadak dadi ceblok. Kon urusan sumur enggak urusan peno ta? Iya. Sumur kumpan mari. Mulai kan pentili aku duwe. Kon iki wae. Guyon, wis begejekan maneh lek kepethuk iki. Kongon temen iku angel. Wong aku lho lha iki duduk deluang lho ya. Wis aku iki angel kongon temen wong tau dadi Bambang Sutejaya kudu banyu lah.
Wis kaya gak kuat temen-temen niku. Tapi ojo muni amblas. Oleh ku guyu kaya wong kentekan bondo iku men. Wis kene duwe. Kok nang paman ya? Ya jam 4 lho. Aja nang Jamino lho. Kok keliru. Lho aku ndoleki Sumini di. Sumini lah racun dunia. Ngawur ae. Lapo nang Man Jamino ya pamanmu. Tohari. Heeh. Omahe lak pancet sih. Nggo sepeda rono ya? Prauto kok. Lho gak ngono kok lek prautune kari sepeda nang arep. Ya apa? Lek prautune kari telat kok sepeda nang dhisik ae gitu kok mah. Ngono. Perlune mbek menawa ono kekurangan dhuwit kok tak sekolahno. Ya aku mulih ngosek ya. Aduh. Ya wis. Ya Cak. Sing enak name Pak Aman iki. Loh, kon. Iya. Jae. Yo teko golek hubungan anu. Iki botone ono pira kira? Ya jelon-jelon nggo mburi sak meneh kae ngono lho, linggan cek pirang-pirang tumpuk ngono lho. Ono 50.000. Ya kliwat kon iki ya apa sih mosok gak ndelok botone pamanmu dhewe Iki wedi kali ta wedi segara iki? lho, iki juglangan iku apa lho? Wedi tekan juglangan iku lho, kali cilik. Oh, dadi wedi dudukan. Iya. Oh iya, kon iki ya apa sih? Sakane kudu werna-werna. Ono wedi kali, wedi dudukan, wedi segara. Macam-macam saknane wedi tak golek kabeh. Lah lek nang segara iku golek wedi ya apa? Lho, carane lho. Mosok kan gak iso golek wedi segara iku. Ulak teko kapal keruk iki. Iya. Watune ono watu. Wakeh, cek kuwatir. Atas kabeh ya. Ono sing rada gembur sithik. Lho, kan watu putih apa watu ireng? Watu kabeh watu ireng ya ono, watu putih ya ono. Sing kok dolek iku ono umpet ngono ta? Watu ireng. Watu ireng. Semen boto ono. Ono akeh. Ya semen terus kwitansinya ono. Yo akeh wong kuwi tak jagani wisan. Duit luwih disilihno gak ono kan? Sik ta lho, kon iki ono wong golek ta? Golek apa sih pesen apa nang kamu? Ngene ya. Iki oh ya lali bekas Pak Wongso. Sampeyan diatur kenduren. Temen ta? Oh iya Dik tas aduk ngene. Malah beneran nang luwe ta no. Waduh iki. Lah kan sampeyan dino gak gelem mulai blas. Yo ono kenduren akeh ya. Kene luwe kan lho. Bekas anu pamanmu ya omong ngono, aku gak sarono. Diatur kenduren Pak Wongso. Saiki ya? Iya. Aku budal ya. Tak tunggu kene ya. Ya, tak budal dijak ya. Anu kuncine duweke anu oh sing rapet ae ya. Wis tak kunci pancen iki sak duwike. Iya bener saiki kunjunge wong peteng. Sing peteng ki sapa sing peteng? Aku dhewe. Oh, niku. Budal. Budal ya? Iya. Paman iki hari-hari menawar iki ya bare ini tanggane. Tak akali. Atretno Dik dhisik. Awas nubruk lanjaran lho ya. Ora apa kudu gibas kok diatretno iki. Nggo prautu kompoi aku mau. Kono aja enak-enak lho. Aja enak. Kon duwe salah apa marek paman? Lho temenan, aku malah lali kate ngomongi kon mang. Lho, Eru iki mang paman muring-muring, waduh golek kon. lho sak ruhku aku sak elingku ya gak tau duwe kesalahan. Gak mau kon tau nggodho bebek ta apa? Lho, nek nggodho gak tau nek tau nyopo pancen iya. Lho, lah iku salah paham kok bojone golek wong cinta ya. Nyopo diarani nggodho? Lho, temenan. tak suruh potong pundi yuk? Nang pasar. Ambek guyang-guyung. Lho, gak guyung kok kate merengut. Lho, ya iku kon salah. Sangat beruang ta aku iki. Wong lek nyopo wong sing temen iku gak usah guyang-guyung, guyang-guyung kudu gak genah. Paman iki ro, ya mbok waktu sampe nyopo mbok ndengkek mbok ya apa? Saiki golek peno. Lho, kok temburane gede pamanmu? Ngomong mbak aku. Kandhanono kancamu Munawar. Lek panen kepethuk tak asap boto mbak aku ngono. Lah iki tinimbang aku. Iya, tinimbang aku diasap boto karo pamanmu. Mumpung jorong lho. Lho. Aku tak mulai lho. Lho temonono ae. Temonono ae. Mas, omong kamu kok iku. Lah iki diasap temenan apane gak malih tipis. Kon iki apa temonono ae? Hah, mau. Lho, sapa paman iki? Heh? Iku paman. Lho, wis aku pamitan lho. Apane kon? Ayo kalau pinter mbek aku lek perkara wulut-wulutan. Lho, Man. Kenduran ta bancaan iki? Oh niki mang undang temenan ta? Bojone aku lho. Prasaku. Ya apa sih? Prasaku.
Wong aku bareng nang omahe lakang tutupan katano. Tutupan. Tutupan. Oh, wingenane. Kamu ora Wingenane. Wis. Aku eling iki mang. Balik kon iki ngapusi ae. Mang ono dayo. Sopo? Menawar. Nek gawe ta. Tapi golek boto ati bangun omahe. Lah nek karo ngenteni mana ngono. Aku ngenteni peno jare selek susu. Kowe sak kesusu. Tak kamu bareng ngenteni ono mawan. Mawan yo apa sih kan ini? Lah peno maman. Lah yo apa gak mawan. Ngenteni ono paman. Gak aku ngene lek pamanmu pancen ono perlu kok nang omah. Sik tas ae. Dalah apa ya? Boto mbok ukurane sing ndi apa cilik apa gedhe wong boto kene ana kok ngenteni aku lho. ana loro sih boto kene iki. Sing cilik karo gedhe regane dhewe-dhewe. Hmm. Lah saiki lek pancene peno butuh dhuwit wong peno iku nyambut galak butuh kaya. Boto cek perang-perang linggan cek durung ana payu ada. Wis ana contoh sing cilik digedhe. Sing cilik digedhe wis tututono. Iya. Celuk lek anu ya gak pati krungu sing banter sik tas. Iya. Ya tututan. Ayo bongko tangga kene ya. Gak iso matek tuwek aku iki rasane. Ayo apa bendino nitae pikir aku. Saka rumangsaku aku gak duwe kesalahan. Kok terus bab pamane Kartolo iki lho ya apa kok duweni cemburu karo aku ya apa rek. Sopo? Lho. Wah, wajah. Apa iki, Pak? Yo, pokoknya. Oh, jenenge Pak. Bisa apa sih gak kono, Pak? Wadah, Pak. Sepunten mawon. Niki sing iki apa sing iki? Wadah sing kiwa nggih mboten sing tengen nggih mboten, Pak. Ora boten kok. Wadah dah. Kita sing iki apa sing iki? Sing kiwa sing tengen lagi sing gedhe nggih mboten sing cilik nggih mboten, Pak. Wong dhewe kok ya sampean penuruti abang-abangane tiyang, Pak. Lah iki abang Pak kok gak mlayu blaen iki. Kok tanya ae iki. Gak ngidul gak dikonco. Wah, sapa main? Aduh, Sapari. Rungku dek kandel apa dek tipis ri? Lah apa kok wis ri aku tulung ngono. Temenan riri. Ndel tolong apa? Wah, kon tak omongi. Saka rumangsaku aku iki dadi tanggane Kartolo gak tahu aku duwe kesalahan karo pamane Kartolo. Kene iki banter dadu dioyak polisi ngono. Ora apa. Rungokno ta omong aku iki. Pamane Kartolo itu cemburu ambek aku denteng-enteng. Lho, cemburu ana persoalane. Lho lah karena persoalane apa aku dober-uber iki. Lah iya nek wong gak ana persoalane cemburu mustahil. Mustajab. Iya. Oh, itu mustajab Lah bareng. dulure mustari barang iki. Nek kan ganggu keluargane. Lah apa? Nek aku lho gak tau nggodho nek nyopo sing wedok pancen iya tepak nang pasar. Yuk tembung ndi yuk. Lho dek wareg teng pegen. Lho, dari Kartolo itu mang temburuan. Dingki antara niri. Lah iku apa? Karo Jawane wae gak nulungi wong gelek-gelek jadi tolong. Jenenge tolong familiku ri. Dengan kerombong dari kulitku. Nulamongan dari Pak Alik. Rasane kon seneng nek ana kancamu mati ngono kan. Tak dulur ae. Wah. Pemilu. Wis ya apa tulung ngono ri. Kene ring aku kene. Kon tak omong ring kok. Lho, Pak, mboten, Pak. Kula Pak nuwun sepunten kali sampean waduh do sing gedhe ya apa mele sing dikon sing kiwa ta sing tengen sing kiwa nggih mboten sing tengen nggih mboten lho kadang-kadang ya soalnya nuruti obong-obongane wong ri lho percaya obong-obongane tiyang Sapari iki obong-obongane wak dhewe lah ya apa sih wong obong-obongane dhewe lho waduh boten iki obong-obongane wak dhewe antep sing pundi sing kiwa ya sing iki nomor 1 sing kiwa nomor 2 antep sing nomor 1 iya kalau wong sing nomor 1 ya apa mantep atos iki rasane disenggono tok ae aboh pipiku iki lah kon niku aja guyon ta niat pesen iki nang pesen digawakno ngene ya omonganmu
Nek aku mungkin tadi sik kula melok takon Wak. Iya. Napa niki sik? Iki yang Kan ya. Takon. Meneng aja ngelok ngomong. Niki kawitane yen napa? Iki mah jarine ana daya dari Kartolo, ana daya Munawar, Kabar kawusana. kabar ndegat. Oh, Kabar kawusana niku terusane. Terus ngono ta. Nggih. Man ngono ya. Bareng wis aku teko apa sih iki Kartolo iki ngomong ana tamu Kartolo iki golek boto. Ngomong sampe nek awe. Kartolo pesen enten tamu Kartolo niki. Terus sing Kartolo niku sing pundi? Gak panjane waktu hari iki ngomongnya gak patek paseh mergo gusine melentung. Kartolo apa nang sampean ta? Ngene ya. Ngomong kali sampean enten tamu. Ana tamu Munawar. Ratu Munawar. Dari tuku boto. Ora ngono lho iki, Mang. Tuku boto. Iya. Terus sampean gawaken conto. Tak gawan conto ya iki. Lah kon kok iso wedi mlayu nang perkara nggawa conto lho. Lho aku jare denteng-denteng terus sampean ngasap boto kula. Sopo sing ngasap awakmu? Mboten sentimen kali kula. Iga. Kurang asar. Sing ngomong gawe ngasap kon niku sapa? Dari Kartolo. Kartolo. Kok ya aku ring. Kok iki apa sih lho? Oh, apa Mas? Maman nguber-nguber. Lah ya. Pernah enggak golek boto jak warga? Gak kon durung tau tak balik nang jaman pelanggengan yo apa. Pernah enggak golek boto sih? Aku golek boto. Golek boto, Man. Wong arep tau ber-ber mlayu. Lah, mlayu, Man. Jare kate diasap iku. Sopo sing ngomong? Lah kon Mang. Lah ya aku sing ngomong. Yo, kalau ngomong ngasep boto iki sapa Gak sing bener. Delokon niku pamane Kartolo ndelok nek koyo ban kanisira. Kange ditipisno terus gede. Ditembel. Oh, niku nek ngomong. Gak, ngene lah tak rekod daya menawi tak ulet-ulet garbu. Lah dhuwit kadung mlebu. 20, Pak. Kadung entek. Iya ngono lho. Ya sementara boto diusungi rono, nek wis dadi ya. Wis dadi omah iku didol ngono dadi dhuwit sik balik. Mari didol kok dhuwit nang aku. Iya balik ya, Hari ya. Iya, aku ambek bojoku nggolong kloso. Minggat. Kok dikenano kancane gak? Dikenano apa wong ngajak loro jane. Balekno lho. Balekno. Balekno sih. 20. Iki ana duwe 50. Saya susuk 30 sih. Sini, 30. Sono dhisik 30. Lah, sing sabar sesukno dhisik. Dadi 20 ambek 30 jangan 50. Enggak dhisik. Iki susuk 3. Lah sing 20 lho. Lho, kene lek ngutangno aku nang 20 sih. 20. Iki dhuwitku 50, susukno 30 sih. Lah nek tak jangkepi 30. Ya jangkep 50. Ya, nek rene nang ngene lho. 50 ndi wong wis entek. Iya. Lho kon iki Jangkep 50 iku utangi, lagi saiki nyilih 30 maneh lho, Lah Pak. nek kon milih aku 30 aku tak dodol kombongi petik. Wong iling-iling kon kanca ambek aku. Heeh. Aku nulung lek gak eleke ta. Iya. Ngomong pras seduluran niku enak. Tapi lek nulung iki ya tetep elek kon ndi. Duit pira? Bocah pira, Pak? 20. Gak kurang ah. Gak wis. Wis ta, kon nek bojo ngomong kurang ah. 20 wis. Heh? 20. Wis. Wis. Duwe pamanmu ta. Yo, pamanmu aku. Kon iki malah muruki wong gak iso malah kon muruki pinter yo aku iki. Halo, kon iso nyaur tak gak? Iso wis. Pokoke boten njupuk ae wis. Ngono ah. Ndi sing kok butuhno? Cuma aja kakek situ ae dhisik. Ya. Engko rendeng maneh tak sauri maneh situ. Ya. Heeh. Loro papat tak kene gak gandele omah ta. Engko 10 tahun jangkep pisan dadi omahe ya. Aku ambek bojoku wis ludes kan. Ya, lho, kon iki mung ya apa, Cak? Ya sing ngene menarik iki, Man. Fotone cek diseliki dhisik Munawar. Ngono ta. Bulan ngarep lak terop akeh. Iya, iya. Tapi wayah terop Munawar gak tak jak. Ngono lho. Ya. Terus diwiki cek gak nyaur. Gak nyaur. Ya, tambah kon ulet-ulet kan. Ngene lho lho. Ini awakmu dhewe malah. Ngeten lho Pak Amin. Iya, iya. Urusan dhuwit kula ndek Kartolo, sementara niki mboten dibalekaken mboten napa-napa. Kula suwun kesadaran sampean kali kula. Iya, iya. Foto mawon sampean kirim mriko teng omah kula. Ngono ta. Duit Dene enten kekurangane. Pun tak gampang. Ya wis, pokoke awakmu. Duit niku lak gampang tak Gampang golekane. Tapi nek kadung pedote seduluran niku iku Oh, sambungan. repot Kan ngene. dijarai. Iya. Ojo maneh pedote seduluran gak iku sambungane. Iya temenan. Wong aku ingin nane nek pasar malam kepedotan kolore celana. Sambungane angel. Iso gelis tepung tapi nek kono ono iringane toko kok. Topare iku dulur karo dhuwit lek kanggo aku iku abo dhuwit. Lah. Aku muni lah. Ayo, ngene lho rek apa dulur. Kabeh ku wong sing penting kok ngomong. Iya. Dadi omong iki nek bener ya dibenerno. Bener. Sing salah ya disalahno. Sing penting teko nang paman lungguh ana ya. Nggih, kan iki ya apa sih? Maksudnya kursi ini kula lungguh. Terus ya Rundingan. Perkara 20.000 engko tak golekno.
Pernah butuh wedi apa-apa nang paman iki garangan gede. Gede wis. Wong iki wani torok masih ngene. Aja kuwatir. Kok sembarang mlaku masih torok apa-apa. Wedi kan dalem kan Mboten nek wedi pun niki lho balungan. oh balungan. Akeh kok Mas. Balungane wong kuno iku sing Museum. Kok takon ke balungane wong kuno. Gampang. Pokoknya kowe dirunding lah saiki nang paman ya nduk kono ana slametan ya. iki lho. Bancaki sulik. Oh, sulit. Sulik bancaki Sulit sulik. sing ngruju. Iya, asu cilik lho. Kita lain lah saiki. Oh, gede. Ale wis jenenge mince. Ayo ngombe-ngombe kono. Ayo,